tindak paringi dawuh ngeripik marang kadang si Cipta Rasa. Sampun makapeng-ngapeng anggen kula nglarah Cipta Rasa ngluruh supados Cipta Rasa niku purun gladen rama. Nanging nggih kados punika Cipta Rasa tansah tinampik ajakan kula rama. Nggih rama. Kula ngantos sayah anggen mbujuk si Abdi Cipta Rasa. Pun rama. Pun boten sah gatekaken Cipta Rasa rama. Kula kalian Mbak Yu kemawon ingkang beksa rama. Tak yo ngono Mbak Yu. Nggih, leres rama. Kula kalian para kadang kemawon ingkang beksa. Sarujuk kula rama. Boten sah ngajak Adi Cipta Rasa gladen beksan menawi kula kalian Mbak Yu, Mbak Yu niki kemawon. Yo to Mbak Yu? Nggih, rama. Bosek-bosek to. Kok kowe mesu-mesu pangadimu kaya ngono piye kan? Kan sedulurmu wedok. Si Ragil ya mesake to. Kowe putraku, Cipta Rasa ya putraku. Sing rukun to. Didhawuhi rama apa? Di buku. Dinut. Coba dilus adimu Cipta Rasa kuwi. Gen gelemen beksan. Sampun kula kali Mbak ini iki boten Adik Cipta Rasa sempat sampun kula paningi. Cukup. Ingin dalam saya bukan Mas. Kang Mas kok tansah duka-duka kemawon kalian putra-putrane mboten menapa Kang Mas? Dalam menika kengandhut Kang Mas. Sang sasi 10 dino arti awet wae maneman lho. Kang Mas menika kok tansah dukani terus kaya ngono. Sing dipangwasa aku apa kowe? Nggih mboten makaten Kang Mas. Cipta Rasa nggih putra. Menika ketika nggih putra. Kados pundi menika? Mingkemno lambemu. Punten dalem sewu Kang Mas. Ilegah. Sira kabeh ndak jarwani. Apa itu sebabnya aku merasa aku Cipta Rasa kudu ndelik beksa? Jalanan ambal warso kang genep pitung winju. Aku nyebar layang Ibran. Kabeh para bupati-bupati Narpati sakiwa tengene ing Pasir Luhur ndak rawuhake. Ing pengangkat Rama mamerake si bungsu Cipta Rasa kanthi luwiting budaya luwesik anggone beksa ing mangkone kabeh para kadang Narpati kang mirsani mbok menawa kedudut rasane banjur tresno marang Cipta Rasa mangke rumiyin Rama dalem kethok wendikan panjenengan ning apa wong anak kok dipamer-pamerke. Kok kaya barang antik wae dipamer-pamer. Kamu ya putra lho, Kang Mas. Landhep dengkul pikiranmu. Cek-cek anggonmu gagapi. Tegese aku mamerake iku ora tak tonolke iki lho anakku ora. Nanging kan disarat sarana lungiting budaya ibune. Ngerti? Lungiting budaya ing kono nuwuhake kuncarane negara. Tegese aku ora nawake anak, aja kleru panombo. Lah ya apa bedane to Kang Mas kaya ngono? Ya beda. Iki kanthi beksan lungiting budaya ing kono bisa ndudut atine kabeh para kadang Narpati ing kono tuwa tresna marang Cipta Rasa. Ing mangkene awake dhewe wis enteng anggone momong kabeh para putra mung kari ngemban putu. Tegese tanggung jawabku wis rampung. Iki nek pun rampung kan endi adine? He? Endi adine piye? Ya kowe nek turu mengkura. Lah kok enake ngireng ya ra? Duh, apa? Rama maling. Rama maling. Rama maling.
sowan sumengko pangawak bojo. Eneng men pangapunten. Rama maling. Hei! Kok kaya ngono? Rama maling iki maling opo? Matur sing becik. Mboten kok. Ateges Rama niku maling iku mboten Rama. Banjur nanging ngenten maling teng Taman Sari. Ngoten lho. Lelak yang ngomong yang cerdol. Oh, lelak yang mantuk yang rada kocok. Leles Romo, enten maling ke Taman Sari. Nah, nek matur kuwi ditoto. Ojo kemrungsung. Kebareng matur Romo. Maling niko ngaku-ngaku yang dheweke putrane Paman Patih Resonoto. Leres Romo, menika leres. Kowe aja do ngawur. Kowe aja do waton ngucap. Kowe ora dengerti to? Patih Reksanata iki piye? Punta Rama. Niku leres menawi Rama mboten pitaya kalian kula. Heeh. Patih Reksanata mang timbali wonten pendam. Nyidake. Kakang Reksanata katon bungah. Pasuryane katon mencorong. Kakang? Iya. Menawi Kakang Reksanata menika kepenginaken dampar ke Prabon ing pasir rubuh. Monggo. Ning carane ora kaya ngono. Punten dalem sewu Kanjeng. Ketosikun menika wonten wahanan menapa ngantos panjenengan paring dawuh ingkang atus ngaten. Monggo paribasan sak gluguting kolang-kaling pinarasen wonten ing ati kula mboten wonten seseratan yen Resanata kepengin lenggahi dampar wonten ing Kabupaten Pasir. Kula sampun lila lan trimah jalaran kula sampun kangkat pinaryo dados parangkoda. Nah, ini ingin menopo penjelian paling jauh ikan atus ngaten kan? Kakang Reksan? Iya. Diko kumbi monggo. Diko selak isok. Menopo sebabipun ulungan diko ingkang atus ngaten? Jalaran Kakang Patih Reksanata menika wonten wis mau kepatian. Menika nggadahi jago wiring kuning ingkang sampun ngeraju jalunipun. Menika kangge syarat sarana Kakang Reksanata badhe milikaken keprabon ing pasir itu. Punten dalem saya. Ing ajeng kula sampun nunjuk atur wonten kasopo jenengan. Nanging menawi atur panjenengan menika dinakpo dumateng Kang Abdi. Yen to Kang Abdi menika selak milik marang damparing Prabon wonten ing Kadipaten Pasir. Menapa ginanipun anggen kula cecik lumari keru sanggep pepedhan. Ya kan? Iya. Kula mitra dumateng Kakang Reksanata. Nanging kedah tulus lahir lan batinipun Kakang Reksanata anggen penjawab pitaken kula. Kakang Reksanata kagungan putra menapa mboten? Mboten. Untu jenengan mang aku mawon. Rama,
pangapunten Romo. Iya. Nanging kula niku gumun. Gumune nek maling niku kok cendhek, lemu, ireng sisan Romo. Nah, merongos tur untune niku mboten genep Romo. Wis pokoke mboten poprok untuk arep pun cetok maling niku Romo. Maling dan niku maling. Jenenge Kamandoko. Kamandoko. Oh, nuwun sewu lho, Mas. Yen anak kula si Kamandoko niku larene bagus. Lah, iki to. Pun. Sampeyan arep sik lah. Sampeyan arep kuwi. Oh, nuwun sewu Kanjeng Adipati. Nggih. Nggih. Ewo yo ing pamdi senaoso kahanan menika badhe kula singetaken tartamtu badhe tinarbu. Nanging boten ngirangi bab totolan trapsilo lan boten ngirangi bab sandining pranatan ingkang sampun kapacak wonten ing Kadipaten Pasir Luhur. Awit pancen dereng kula ujug aturaken lan dereng kula suwanaken. Tenanipun Kamandoko menika lare kang sampun kula undhut kinarya dados putra angkat wonten ing dalem kepatihan. Gagang urusane iki. Dereng panjenengan aturaken menapa pancen disingiti. Wonten dalem sing dereng kula ujug aturaken. Nah, ingkang dikasih nyata. Kamandoko sampun wani lumebet wonten Wisma Kaputren nggih, Taman Sari. Sampun wani carem asmoro kalih anak kula bungsu Ciptaroso. Nek ndika niku kepengin lenggah keprabon ing Pasir Luhur. Mboten kaya ngoten niku carane. Panjenengan ndika. Dumateng Kandandoho menawi panjenengan kepengin dados pengayoman wonten ing Pasir Luhur. Sepisan malih kengap dinyun kuping samudra paras menawi tumindakipun anak angkat Sukaman Tukang sampun narik sing saking angger-angger jalaran dereng kagula wentah tata trapsila ngenani bab pranatan wonten ing Kadipaten Pasir Luhur Kanjeng kangge jejegaken pranatan kangge jejegaken adil wonten ing Pasir Luhur Kamandoko luput. Pramil, ya kan? Perisi kok yo macet. Pusaka ligan ingkang kula paringaken dumateng Kakang Broksono, kula ngepinginaken Sukerto ing Taman Sari Pasir Luhur ical alit dipun kendarat ageng pecah-pecah Kamandok. Senaosa abrat kados jalan menika sampun dados sabdo landhang. Pramila ngabdi badhe netepi wajib kepareng. Kamandoko, setentang menurut Kamandoko,
tindakmu wis mirang-mirang akeh marang Romo. Yen rikala ing ngarep kowe tak undut dadi putra angkat, kon Romo wis nate mlingo apa karo. Kowe aja pisan-pisan metu saka ing dalem kepatihan tanpa paliraken Romo. Ewon dene saiki. Kowe wani mlebu ning Taman Sari. Gojak marang Kusuma Ayu bungsu Ciptaraja. Ing dalem sewu. Anggen kula dumugi wonten ing kaputren Pasir Luhur menika awit kula nuhoni timbalanipun Ndara Putri Ciptaraja. Rak inggih pekaten. Punten dalem sewu Patih. Estunipun leres sedaya aturipun Kakang Kamandoko. Kakang Kamandoko tumuju wonten ing Taman Sari menika awit kula ingkang kepenginaken. Menawi to menika kaanggep lepat, monggo. Nuwun sewu Ndara Ayu. Injih. Tenanipun Kamandoko ajeng agem pawadan menapa kemawon dipun tetepaken yen to luput. Awit menika sampun nerak pranatan wonten ing Pasir Luhur. Kamandoko. Gandeng sira kalebu dadi putra angkate Kira. Mula saiki sira ndak rangket, ndak suwanake ana ngeso dalem ing mengkene ndak suwanake pangenteng-enteng karo kaluputan. Boten. Menawi to Kakang Kamandoko kaanggep lepat kula ugi lepat. Cedahipun kula ingkang dipun rangket kok. Kula sampun matur nalika rumiyin. Ngen milih kula kok milih wah aliku pun purba masesa njen parene kula. Nek pancen mboten gelem dipun suwanaken, ngunaken suwanaken pangapura kula ingkang sagah landhang nyawaniku. Sing duweni tanggung jawab kula menthah kowe saiki sing rambungi kowe. Awas! Gedung ini kerocok gaman. Eko